manco uno, con Om. Selamat pagi, Bos. Dan tetap semangat, nggih. Bangke, semangat. Nyambut gawe iki dilandasi semangat ikhlas lillahi taala mergo pakaryan niku ngibadah ugi. Inggih. Menika saestu kok, Kang Mas. Nadyanto saya kekes. Ning boten dados napa, insyaallah berkah. Lah nggih, menika mujudaken pacoban nggih ta. Wong Gusti Allah menika nyoba dhateng umatipun menika kan neka-neka dalan. Maneka warna leres. Dasare seniman menika tidak pilih tempat nggih ta, baik niku cuacane adem napa panas, napa anget wis dadi tanggung jawab e nggih. Munggah panggung ya wis kudu kepiye carane. Nggih. Ya awe kani ngangge jaket kulit. Jan jakete ya ampuh. Kulit cecak niki wae. Kulit napa? Cecak. Nggih mboten kulit saestu kok. Nggih menika anu Mas nggih. Menika pitungkas kagem sedaya warga dalam rangka peringatan HUT menika. Jenengan badhe ngaturaken menapa pesan dan kesanipun? Mboten wonten sanes, pesan dan kesanipun tetap pelihara budaya kita. Amin. Sebagai amin. Cermin kita mencintai bangsa dan negara ini. Injil. Mergo Indonesia niku Bhinneka Tunggal Ika, bermacam-macam suku, kebudayaan, ras dan yang lainnya, salah satu budaya Jawa, spesifiknya budaya wayang. Injil. Perangan Bhinneka Tunggal Ika nggih pakliran wayang niki, mula ditresnani aja nganti gampang disuk kalih budaya manca. Setunggal niku sing angkop kalih sing paling penting guyub lan rukun, jaga selalu persatuan dan kesatuan. Injih, di mana-mana banyak perbedaan. Aja digoleki perbedaane, ning golek ana persamaane. Inggih. Pun insyaallah nek pun padha nglenggono rukun kepenak samukawisipun. Inggih pitungkas sampean mriku anu sae kok, Mas. Nggih. Jagalah kesatuan dan kesatuan dengan menyatu kita akan kuat dan terpadu, ngaten ta? Leres. Gamane nggih mung niku, kekuatane nggih mung niku, senjatane nggih mung niku. Injih. Rukun persatuan lan kesatuan. Tanpa kesatuan dan kesatuan mokal para pejuang saged rebut bangsa yang kita cintai menika, Mas. Ora kelakon wayangan ngeten niki, ora kelakon. Upama iki dijajah wayangan Banyol ngeten niki, peluru ning arepe lambe wes ngoten tenan. Mula ucap syukur lan kudu ndongake mugi-mugi para arwah pahlawan yang telah mendahului di medan perang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Lan dasare budaya wayang menika dibawa kemana menika saged pareng nggih, Mas? Saged menika kangge metode nggih, pesemon utawa perlambang. Nah, kangge siar saged, kangge pemersatu umat, pemersatu bangsa saged, nggih ngrukunke sing regejekan saged. Lho ngeten niki. Wayang
dasare ten mriku pun wonten pesemon sing tumindak Allah, pesemone nggih pun wonten. Leres. Sing apik becik dadine nggih mesti ketitik. Ngaten ta Mas nggih? Nggih kedah gateke lakone nganti rampung, mula wajibe wong mriksani wayang niku kondure harus menika kedahipun sareng kalian dalang. Lah nggih. Gen tutuk apa to critane, apa to hikmahe? Mergo tuntunan sing ngemu tuntunan syukur bagi insyaallah dadi tatanan. Amin. Nggih wayang ngeten iki niki larang lho, pertunjukan sing paling mahal nggih wayang ngeten. Mboten namung sing pamrih kok so, Mas, dadi klebu dagelane Bengang kuwi kudune dalange ngantek mulih kuwi kudu isik ning panggung. Nggih, ning panggung. Wah, lah iki rada lagi jam yahene wae wis teko Balung kekese kaya ngene kok. Lah anu jare ngendikane sampean wong mirsani wayang kuwi kudu nganti pungkasan, nek nganti pungkasan pahalane akeh dadi. Niku lak sing mriksani. Lah nek sampean ngantek sing mriksani wis entek isih ana, kena saya akeh to pahalane. Senes kula lak wayange. Wayange wong nggih. Wah iya. Tembange sae lho niki wau. Nggih. Walang, sepinten Pak De? Oh nggih nggih, tembange anu Walang Kekek ini kan jumbo kali kesenangan panjenengan kan. Walang Kekek, ngeten to niku. Nggih, betul. Walange kadung rabi tuwek ra tedas balung. Ya sing Walang Kekek cuklek sutange yen wis tuwek elingo ngamale. Ha, Allahumma amin. Walang Kekek walange kayu wong wis tuwa ijeh do kemayu walang kayu cuklek sutange aja do kemayu elingo masa depane. Allahumma amin. Iki sikil basane suku yen gunane kanggo mlaku-mlaku. Anu sikil sing ngendi to ngambil dijangkah nek ngene sikil. Oh ha. Iki napa basane suku gunane nggih mlaku-mlaku. Nggih. Nganggo sandal apa sepatu sing ati-ati aja kesandung watu. Pasemon le niki napa. Nggih, betul nggih. Dadi nek wis entuk pakaryan ya kudu tansah ngati-ati, aja nganti kesandung engko ndak pakaryane rusak. Nggih, sebab wong niku nek digawe luput bebasan mung sak kedeping netra niku paribasan kesandunge ngrata kejento sing awang-awang niku gampang banget nggih. Nggih. Iki weteng. Oh, teko weteng. Basane padaran yen gunane nggo adah panganan. Yen lara mah mlilit sebah ra karuan nanging yen luwe iwak kirik doyan. Pasemon le Rama. Pasemon anu nek wis mangan ya mangan ning duga diduga digawa. Ngati-ati sing halal. Mangan halal. Halal. Ben aja sasake waton mlebu. Najan terus sithik nek halal bakal dagingi dadi dagingi insyaallah sehat jiwa ragane. Nah, ning okeo nek pesemone kaya iwak asu kuwi mau ya. Nggih, alhamdulillah kula tepang kalian jenengan nika jenengan meling aja mangan iwak asu haram. Kula pun mboten nate jajan iwak asu. Tidak boleh niku. Mboten kula mung di dalam agama niku di. Mboten, mboten jajan iwak asu, kula mung nguyup duduwe. Ya kuwi padha ae kok dosane. Iki dodo jerone jantung. Dipuntel kulit diampingi balung. Ayo dijogo napase ben landung yen nganti lara sambate adoh biyung. Weh, jan betul sekali cocok. Ambekan lire ditoto ambekane, ditarik ulur ambekane kala mangsa gekeng ning kala mangsa ya kudu sareh. Lah gitu ambekan niku lak kanggo mencium sesuatu to. Lah nggih niku nggih pesemone kudu nek umpama ngambus niku barang sing apik-apik nggih to. Leres mula kudu ngolah raga ben sehat, ben napase landung. Nah. Iki tangan basane asta. Ana sing tengen lan ana sing kiwa. Yen tangan tengen dinggo muluk sego, yen sing tangan kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Seta. Piye ta kuwi? Sing tangan tengen nggih muluk sego. Sego. Sing tangan kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Lah lek tangane mung siji? Nun,
lek tangane mung siji. Ya di batin mawon, tengen muluk kiwa gogoi guwa ngoten. Iki gulu basane jangga ana sing aranane cagake mustaka. Gulungungno kanggo ngulu sego yen kepengin bongko ya ngulu apa mangan aja hasil korupsi. Betul. Aja hasil colong jupuk ya. Aja milik darpe ing liyan mangan ki nganggo kringet-kringete dhewe tegese yang diperbolehkan utawa sing dianjurke yang sesuai dengan syariat. Nah, agamane dhewe-dhewe ngaten iki lambe basane lesan yen gunane nggo omong-omongan nanging lesan aja nggo rerasan yen konangan marake gegeran becik metani olone dhewe ora sah ngomong ke olone liyan. Nggih, niku sing utami kok. Introspeksi diri ngoten niku. Sebab sak api-apike uang liya durung tentu nek awake dhewe niku nggih apik ngaten. Belum tentu kaum yang diolok-olok lebih jelek daripada kaum yang mengolok-olok. Betul. Surate Al-Kafirun. Unine nggih niku wau. Iki irung basane grana, bolongane loro, ambane padha. Lha panunggonmu kaya beda kaya mbok sisih. Mboten lah coreane sing niki mau lampune rada rapate padhang. Irung uga iso gawe cilaka yen dinggo ngambung bojone tangga. Pasemon. Anu kok kuwi cilaka kuwi enek anune kok enek tapine kok. Tapi nek konangan ora konangan ya ora cilaka kok. Nggih, konangan ora konangan niku nek di mata manusia. Neng mulai katiwa tengen niku tetep nyatet nopo sing dilakoni. Gil ngati-hati lho ngiri purno lho ngati-hati lho ngiri purno ngati-hati wong ijik lho wong ijik lho ngati-hati oh tetep lho tetep kok mau jenis piyai sepuh ki asepe sing ampuh. Oh ijik Mbah Demang niku. Lah nggih. Dadi nadyan to lenggah niku Mbah Demang niku nggih kalih ndongake wargane. Mbah supaya... Mbah sinten asmane wau, Mas? Mbah Lakio. Ana rejane jaman Demang kene arane Lakio. Ah, wis ngono ae wong anu wektune entek kok. Ngaten. Nggih. Remen le, Mbah Demang niku mboten ngawontenaken jarak kalih masyarakate. Injih. Dadi berbaur kalih masyarakat niku kaya dene masyarakat umum biasa. Lire Mbah Demang niku mencanangkan metode aku dudu sapa-sapa, aku ki ya rakyat biasa. Injih. Aspirasi amin. Utawi dawuh lan sanesipun kersane gampil dipun tampi masyarakat. Kalih anu kok, Mas? Nggih. Menika Mbah Demas sampun SMS bahwa wayangan malam ini antusias insya Allah para warga nggih sami remen menek Gusti ngijabahi insya Allah tahun ngajeng badhe ringgitan malih nggih badhe wayangan. Nah niku kedah digenahke malih. Pripun? Garenge katut mboten. Anu ngendikane wayangan klasik mboten ngangge dagelan lakone sing genep ngaten niku. Muga-muga ora ngentok ya. Pripun? Moga-moga angine renek ngoten lho. Oh, mboten enten nek taun ngajeng sampun mboten wonten. Iri purna. Betul. Aja nggo sembranan. Aja nggo sembranan, iri purna kok. Sebabne petilesane madurna kok. Nggih, titis kok. Lah nggih, niku anu pun tesih napa mboten? Taksih, taksih. Nggih. Nano, nano. Oh, kula niku empat. Oh, alah wis. Sampun taun ngarep meneh. Kok penamen. Dino Senin, aku dolan neng Sragen. Mlaku-mlaku aku tuku duren. Bakule piyereng, ayu turijen. Bareng mbok cedhaki, aku dituthuk gandhen. Sebabe apa kok dituthuk? Lah kecedhaken kok ya. Dino Selasa, kareng dolan neng Yogya. Mlaku-mlaku kareng tuku nangka. Bakule piye rambute dawa bareng tak cedhaki jebul bojone kami tuwa. Digenane kami tuwa ngendi kuwi? Kami tuwa kono. Kudu kene lho kono. Kene iki ngiri purna. Nggih betul-betul. Mangi jenenge lah. Iya. Lanjutno. Pun mangga.
Nggih. Iki malah dina Selasa. Nggih. Terus dina Rebo? Dina Rebo aku dolan nang Solo. Mlaku-mlaku kareng tuku sawung bakule piye nganggo klambi ijo bareng tak cedhaki jebul genderuwo. Anu kuwi sak anu wayuh le lembut bakang to. Mboten mesti wong kula niku sak entuke kok. Penting ketok wedok ngono wae. Weh kok malah sak kecekele. Dina Kamis. Nun, dina Kamis. Diuyak terus to ya. Iya iya no kok. Dina Kamis kareng dolan nang Inggris. Wih, kok adoh men. Wah, anak buahe Mbah Laki yo. Mlaku-mlaku kareng tuku manggis. Pakule piye ayu ireng manis bareng dicedhaki untune gigis. Kuwi anu kokian mangan coklat. Nggih, kokian mangan coklat. Nggih, dina Jumuah. Meleh. Oh iya no. Ya, ya, ya. Ku ditekne kok. Dina Jumuah aku dolan nang Mekah. Oh, anu wis tindak haji to. Sedulure kok. Dulure sapa? Mbah Laki yo. Mlaku-mlaku aku tuku blewah bakule piye turune mlumah bareng tak cedhaki terus mengkurep. Sik to. Kuwi anu no kok ora pas no kok. Lah asline kan terus mlumah. Ya Mbah Laki yo terus teko, terus tak kurepke ngoten. Lah dadi critane gek dikurepken gen aja kedisian Mbah Laki yo. Lah mboten kok ndak disneni Mbah Laki yo, dadi tak kurepke. Lah nggih. Dina Setu. Non? Dina Setu. Malah tambah meneh gaweane. Ya iya. Dina Setu aku dolan nang Batu. Mlaku-mlaku aku tuku jambu bakule piye lumayan ayu bareng tak cedhaki jebul kirek lagek perlu. Jebul kok ngerti nek kuwi bangsa Suno. Niku klangenane. Klangenane sinten? Panjenengan. Anu Mbah Laki yo klangenane anu kok udu sing kuwi kok nek kuwi sampeyan kok. Nek dina Minggu kan? Aku ra metu. Lho, sik to. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu lah. Minggu. Ora metu. Lho. Ngoyo yo anu tokno to, kaki tang sedidik. Ora metu dina Minggu prei kok. Tak kira nek ditakir ya tang sedidik. Dina Minggu aku ora metu. Titik koni. Mlaku-mlaku aku ora metu. Bakule piye? Aku ora metu. Bareng mbok cedhaki, suwe-suwe metu. Wong edan. Kancane Mbah Laki yo. Duduk. Kono wis ra iso metu kok seneng. Ning nek dibeksa iso. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Sesendon guyon maton teko meneh. Anggi wong jano kur setitik lho kancane iki lho sing marah iki. Wong pancen anu kok niku berbawane. Anu ketekan panjenengan saking Jawa Tengah niku saking. Nggih, mboten. Senenge musimnya musim. Mula musim ngeten iki wajib menjaga kesehatan. Betul sekali. Jaga kesehatan aja nganti kenek lara. Entuk kenek lara ning aja pangacap aja nganti kena lara jero. Injih. Lara jero niku larang ragate nek larane ana njaba murah. Umpamane. Lara jero niku jantung, paru-paru, ginjel, kolekan lan liyane ngoten nika larang. Mergo mapane ana jero. Nek larane ana ngarep ana njaba murah niku panu kadhas kurak murah. Gudik. Nggih, tukoke salep mari. Samukawis iki sing mapane ana jero larang. Mesti. Oh nggih nggih sak. Nek sing nang njaba murah. Lah, roke pesinden niku murah mergo niku enten jaba. Nah terus sing larang niku sing diroki. Ning anu iki ngelmu le Rama. Wong wedok kudu iso njaga pedaringan. Aja sak-sake ngoten dudu iso njaga harga diri martabate wong wedok. Nah, nek wong lanang kudu iso njaga kehormatan. Tapi aja ya mung tak tuk mboten lanang iki ora entuk tak tuk ngono iki ra entuk. Kudu mawa pitung dasare wong kakung niku kan pitunge ganteng. Nggih, wong lanang iki kudu eling lan waspada.
mangkat kong omah iling ninggal ke anak putu iling warga sing ditinggal pas podo ini piye caranya aja nganti konangan nih pas podo ya kuyo malah luwih nemen no ko mbak lagi yang kuyo sih ya jelas no ko senengku ngatur nggih Mas. Nggih. Dasaripun menika wonten kabupaten anu Magetan khususe ing desa nggihipun nama niku inggih sampun terbentuk majelis ulama desa lho. Alhamdulillah. Menika pertandane agamane maju ta? Maju. Sing penting beda kepercayaan ning ya rukun. Injih. Ngen kula iki salat subuh wedok gegeran kok pripun? Sing siji nganggo kunut, sing siji nganggo ora bareng rampung salat subuh do padu jotosan. Nah nggih. Nggih, enten sing nganggo kunut, enten sing nganggo ora. Mula kula matur aja digoleki perbedaane ning goleki persamaane. Nah, ning alhamdulillah pun sesasi niki mboten do padu nek salat subuh. Nah nggih. Dasare ngaten to Mas, nganggo doa kunut lan nganggo mboten niku ngabeh niku lak bener to. Nggih. Nah, sing salah niku lak sing ora salat niku to. Lah nggih, mula sakniki sesasi pun mboten enten wong padu mergo ya wis ora enek wong salat teng sono. Ngoten. Nggih, ngaten nggih Mas. Kangge ben nyantun ngripurna saya tambah imane, tambah nggone saya manembah kelawan gustine ngaturake lelagon yang bernuansakan agama Islam. Nggih, nggih. Lagune Hasbunallah coba. Hasbunallah. Nah, nek wau pepeling, nah niki dikandeli nganggo Hasbunallah. Kangge ben majelis ulama desane kangge ben tambah imane, sedaya wargane kalebu mbah demange bisa momong kawulane kanthi becik lan apik ngaten nggih Mas nggih. Amin amin, yeah. Amin amin amin. Jan monggo nyuwun tulung dhumateng kanca-kanca niaga lan kanca-kanca sinden dipun damelaken lelagon Hasbunallah. Monggo Mas dipun wiwiti buka saking bunang dados kunjuk dhumateng Mbah Demang Haji. Hah. Thank you.
Galungan. Kau tembang ingkang mawa pepeling utawa mawa pitudus yang saya ingin, Mas. Nyembah namung setunggal wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, menika menggawe agami ingkang kasuk agami Islam. Islam. Nggih. Dadi tujuane nggih mung setunggal Tuhan Yang Maha Esa. Nggih. Najan to beda dalane tetep ngaku wong Islam tujuane tetep kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih nggih, prau padha modele mbok menawa beda cete ning tujuane ya dienggo nyebrangke mriko sami. Nggih nggih. Nggih. Menika wonten pamundutan gedhe Kang Mas. Dawuhipun menapa Rama? Menika nyuwun lelagon memanik saking Pak Sun. Nggih. Memanik mumpung sih nuansa pelok ya Gong. Iya ya. Iki nyuwun tulung dumateng panjenenganipun Mbak Ayu. Dijumenengke mumpung iki kepethuk karo Mas Galeng saka Jawa Tengah. Duruk-duruk tak keduri ngendak pelok-pelok. Copi Mas dipun dangu. Sesek kados wonten wau menapa sampun opek dosis. Piye Dik, apa isih sehat apa malah tambah membeku Dik? Membeku lek iki. Kudune awake dhewe karo polah kok Dik ngene. Karo senam. Karo polah iki mbok enek iringan karo renek iringan tetep kudu polah. Senam pucu-pucu. Nggih, kudune nek perlu malah gamelan mandek sepenting Dik krungu swara diesel dijogeti ngono wae Dik. Ini orang gobah iki rekoso tenan iki ngene iki. Lah nggih nggo. Injih, mereka wonten pamundutan memanik nggih Dik Ayu. Nggih. Saking Pak Sun. Menik gak rewel to. Gak Mas. Wis anteng. Lek yah ning iki wis anteng kok. Iya. Sing lagi ora penak ki mbah laki ya. Nggih sik ta mawon kok. Memanikmu nggih. Injih. Mung sliramu. Ngoten nika, nek ra keru ngoten nika. Lah dibawani nggih.
Loh, ngangge bawa. Ngangge bawa no kok gengges anu, kok. Mas Febri. Siapa mau Mas? Ferry, Mas Ferry. Ferry. Iki nek pomo cetha ya iso muni Ferry nek wonge pelo angel ini. Piye, piye? Ferry. Nggih mboten kok. Mas. Nggih, anu Mas menika lelagon pemanik menika kajawi kapundhut saking panjenenganipun Masun menika kula kunjukaken dumateng pepundhen kula. Kunjuk dumateng Mbah Demang sugih kerja ingkang tasih kersa nenggani ngantos dalu menika sak menika. Sembah nuwun Mbah, tasih kersa lenggah. Dan monggo dipun bawani Mbak Ayu, bawanipun nyumanggaaken mawi kinantri menapa mawi pangkur pelok 6 nyumanggaaken. Pangkur mawon. Oh nggih, monggo. Hah, dipun wiwiti. Pinukali Netron niku nek umpama dijawake dos pundi Mas? Dibuka nganggo anu nglirik melek ngoten lho. Oh, terbuka matanya. Nah, terus anu nek nek Mas Galeng kuwi sik melek apa anu wis merem yo. Niki melek. Mripate endi iki? Golekan nek ra ketok culeken dik ngolek ketok. Nek ra ketok diculek ngolek ketok dik. Nggih. Monggo pelajengaken Dik Ayu binuka liringeng neta binuka line kok dawa men to ati mare kaget lho aku binuka liringeng lak iso to kok tetak oh iso gak penakno nek gak dawa oh kulo kulo ngene iki lho nganyelke iki entuk cendak jare kurang dawa bareng entuk dawa malah ditekuk-tekuk ngene iki lho apa kuwi binuka li ayo nakal wong edan liringeng netra monggo pelajengaken Dik Ayu. Remen kula nderek njenengan. Nggih. Anu bose. Injih, injih. Nggih. Bos Nardi tak eling-eling, tak gawa ning swarga pokoke. Nggih, amin amin. Nek swarga. Yo lek ning swarga. Genah, genah. Oh iya duwe wong jero ya. Nah, iya kok anu kok. Apa sing duwe wong jero kur Cina tok. Lah iya kok. Nggih, dasare anu kok imane anu job-job sing wis tak tawake anu kok anu Mas Galeng iki lagi ya padet kok tekan. Iya. Nggih, nggih, padet niki, padet. Terus estune tanggal 30 niku saged ning kula nyarengi kalau ngijabke anak lanang. Menyun pengestunipun mengke mbok nawi saged rawuh. Nggih. Mengke tanggal 3 dasa niku hiburane dalange 3. Inggih, inggih. Mbah Mantep Sudarsono, Pak Ano. Oh, dalang kondang kabeh. Nggih, kalian Mas Cahyo Kuntadi. Oh, nggih. Ning kaset mengke. Kur garek engko tukang tipe duwe apa ora ya engko kasete kuwi. Aku wis anu sowan kono malah kaset. Nggih, monggo. Monggo, Nak. Sata mahrum mambat jroning hati. Anu lho Mas jane sampean niku nek caket utawa jejeg kalih Dik Ayu niku tak waspadake ya jan pasangan ideal. Umpami dadi manten ngoten serasi. Oh, cocok pokoke jan. Saged dicondro ngeten. Oh, saged. Kodhok ngorek lur. Ayo coba anu. Nah, coba. Coba dicondro umpama iki manten. Manten. Iki kok kaya nuntun. Enenge ngene. Nek jan panjenengan condro piyambak no wong nyondro awake dhewe. Lho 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 wong nganten kok nyondro dhewe iki. Lho anu kok manten-manten hebat kok manten hebat niku kan. Nggih nggih. Para tamu kakung putri. Ah. Pekono pekono pekono. Lah iya ketene. Sampun pareng tunggak mangsa kala badhe dhaupipun badhe panggihipun temanten carimbit Roro Ayu menik. Jan. Engkang semboto dinatuk rame kan bagus. Selamat. Ah, lon-lonan kenyalu maksana jurung donga pangestu para tamu kasun mugi lampahe ngadi cara panggih manggih rayu wilujeng boten wonten alang tunggal menapa. Menik mlaku didik-didik maju. Protokol purwa dadi ngene iki. Ah, nggih boten napa. Kenyalu maksana kalamun dinandra repepeh repepeh purwa dadi.
dadi, Purwodadi sedina utuh liyane repepeh ora enek meneh. Kula niku main nang kono. Maksude piye to, Mas? Mlakune repepeh, repepeh. Nyondrong ngaten kok serepepeh repepeh. Sasarepun caket kepareng apa god catur netra tangkep asta lumaksana. Nggih. Nganten kakung kepareng sumungkem dateng nganten putih. Kwalik. Kwalik. Lah metune pira kok kwalike? Lho piye to Mas kok jek ngendi-endi? Era globalisasi zamane modernisasi. Di manten sing melarat wajib sungkem marang sing suci. Era globalisasi lho. Kuwi cara ngendi? Cara kok dadi ya ngono kuwi kok anu sing melarat kudu sing sungkem. Njaluk pangestu ya iki. Sasampunipun nganten kakung sumungkem nganten putri parang nindakaken adat widwidana nggih menika midak antiga. Ah tegese midak ndok cacah telu. Golek ana ndroke. Ndok ngendi ndokmu? Anu-anu nek grayake anger genjek. Lah ki ora enten nesu. Golek ana. Golek ana. Nek anu kok gejrek ya kenek kuwi. Sasampunipun terus pecah ponang antigo nganten kakung dipun kanthi dene nganten putri lumaksana repepeh repepeh sumpah Rama ten Purwodadi iki sedina utawi nyondro nganten liyane repepeh ora enek meneh kok ora sasampunipun lumadi adicara dhawuh temanten nganten putri sumungkem dateng tiang sepuh kakung. Ah kowe sungkem sumben yo ngono kuwi sungkem. Iya no iya. Wong tuane lanang itu tok. Sungkem. Wong tuane lanang. Coba wis. Kandemen lho. Wong tuane lanang ki lara sikile. Anu kan diceperke diketok pire nang. Nganten putri kemarang sumungkem dateng nganten kak kan udah matang tiang sepohipun kendang. Kok tangane ngene iki. Selamat ki wis golek iki lho. Wong ngidan. Sungkem tak kowe iki. Gak. Ora tak dongake lho engko. Ya ben dongamu gak mandi. Sungkem mo. Ya ndengkluk lho paling-paling ora ya. Sungkem saiki. Heeh. Ya ndengkluk lho. Sungkem mo. Hah? Gak ngono no. Ya sungkem kaya adate nganten-nganten kaya sungkem piye ngono. Ya ayo kok dadi mantan kan gak ero. Mulut tak ajari. Penak-penak. Ndang tak ajarin. Coba jajar sungkem mau nunggu. Nunggu. Nah, ngono. Terus baduke didunke. Nah, ya to. Ya kok pirsa ndase kok. Bathok kok sak sirahe ora iki. Kupinge ya katon, irunge ya katon, mosok dititipke ning parkiran kaya piyo ayu-ayu nek kaya ngene bocah iki nek. Lah iki ngene iki ya sing nyandra nganten mumet ngene iki. Nganten putri kado ola-olo prayo ngono kok. Lah iya ngono kok. Lah iya wong nang kon sungkem kok dadak tekok. Iku samatane Pak protokol. Lah ngono lak ya budrek protokole ngene iki kok ya. Lah iya. Sungkem ora. Wis sungkem. Coba sungkem. Lah kok ning kene. Wonten tekil kula. Selamat nakal. Niki tasih wonten isi, Dik. Ampun lulus. Ampun lulus, alhamdulillah. Anu napa kerawitan napa? Kerawitan. Kerawitan. Oh, bareng anak kula. Sampeyan kerah aku witane. Nah, kuwi betul. Kuliah nang ngisi iki nggon kerawitan apa pedalangan apa apa lho. Lah ngene iki wau. Oh, kerawitan. Nggih, berarti bareng karo anakku. Sinten? Nugroho. Nugroho iki sinten? Nggon musik diatonis. Belum. Bagian aku gak roh. Bagian cicik-cicik kok ning kono kok. Oh, ngamen. Kicik mau nyeklecek ya nggih arep mangkat ora usah nyangoni mampir Bang Jose kok nggih weh jan nggih ya isi solo pengge molong kok ora lulus-lulus ki nggih mahasiswa paling lama niku nggih isi Surakarta Tranpus neng kebidanan nggih maksude urung nganti rampung ning wis nglairke ning bidan iya betul betul jan ya heh masalah anu jan anu putrane jeblis kaya sampeyan niku oh alah kok gelekane waloya ya gelekane waloya aduh demange ning endi iki repepeh-repepeh kok rene iki mau sing sedina nyondek panten kemen repepeh nggih dadi bacetke bawane nduk yo repepeh tak yo dudu gak aku ngono kuwi apa mau bawane nggon apa apa jal ngerti ora net liring ing netra terus alah ya wis salah Estuwek kok, Nggih, monggo bajune diayu. Kerajaan.
kamu kene cahyu. Adem aku ning kono gah. Lah iya. Arep jaketan ya ora patut men gareng jaketan kok dikira di syuting lho iki. Apa gareng kae lara dak ngono malah. Lah iya kok. Lanjut ke dek yen dengu tanpi nangyo pangrasaku kok nggih genah nggih Mas sing pancen ya lulusan saka bangku kuliah sekolah kesenian lulusan bangku piye to Mas mesti metu kok bangku lulusan bangku pendidikan niku lho dadi to pesemone iki ali gilut ning bangku pendidikan kuwi nah utawa mang, cah mangan sekolahan atos lho terus sak bangkune sisan mangan sekolah dadi iki bahasane rayap ngono kuwi mli anu bahasane kamu kayap to kenapa? Gansani kelabang rengat itu jinglong bangku sekolahan kleru maksudnya lulusan Institut Seni Indonesia Surakarta jebule palur ini jono rengat ya kong enten komplit podo di pacitan monggo nadian kolo kolo jengking kok kala menjing kok iso kala jengking lho kala jengking to duka kala duka kala kasete bundet tuku kasete bajakan kala kala dukala kala dukala kala terus gambare sik pateni sik dudu kono ngerti ora ngerti wah ora ngerti pun ceklikane iki kok ayo dik yo bacutne mimbuwi tresna kang oh roke lho iki. Das pundi? Wah, jan repepet, repepet tenan kelakon wengi iki. Ki wis panggunge dhuwur, angine buanter. Sing diampingi cilik padha tengkleng do tengkleng, aku karo kowe dadi manten ngopo ah pendak wengi nek momo ditretek. Kemlotak. Balung entuk balung ora klotak-klotak ngono. Lah iya. Nggih, dibacane langgamipun nggih, Dik Ayu. Nggih, monggo buka saking balungan pecacah dados lelagon memanik gong. Aku tak
ngenteni tanpa kata nidan netes sing tresna kan setuhu dadi bataline ati bukan tansah nandang kasmara. Pemanikmu nggih Mas. Icih, icih. Nggih, menika ngaten Kang Mas. Dawuh. Menika ugi tinengganan kalian pepundhen kula Mbah Demang. Sugih kerja menika lak yayi seni ugi. Ngaten-ngaten. Dasaripun menika inggih, katakanlah bisa dikatakan menika ingkang menghandle campur sari sak panunggalanipun. Weh,
Menika nggih anak buahipun seniman nggih kathah. Nggih. Nggih prayogi dipun suwuni bekah melalui pisumbang tembang nggih. Mangga-mangga. Jan Malik Mbah Demang, Mbah Demang. Sugih Rejo. Sugih Rejo. Nggih kacep anu Kecamatan Kawedanan ugi. Nggih, nggih, nggih. Nggih, monggo Mbah Demang. Nah, minggah dateng panggung. Nggih, jan anu Slindro Jawa Wetan Mas. Coba kaya ngapa sepati. Dados. Monggo Mas dipun dangu Pak Demang. Dalem Mas Gareng. Anu Mas nek niki sneh Pak Lagiyo lho. Ditempet-tempet lho. Niki Pak Demang Sugih Rejo. Sugih Rejo, Sugih Terjo. Wis Sugih Terjo. Nggih, taun wingi nggih sampun wayangan nimbali kula sak kanca. Waduh, kelewatan kula. Anu taun ngajeng tesih wonten kok. Nggih. Insyaallah dongane mawon mengke Mas Gareng. Amin. Sak kok nggih jodoh niki. Oh, cocok kok. Nggih, cocok anggere entuk murah mesti kok cocok-cocok. Nggih, cocok nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Enjing. Okay. Monggo-monggo nderek ngregengaken tetembangan juragan campur sari ugi. Oh, nggih. Terus juragan taruk durakan wah berarti IO niki. Oh, sedaya dipun bisnis kok. Berarti pasang listrik nggih saged berhubungan kaliyan anu Mbah Demang menika. Nggih sing baku halal nggih. Nggih punya CV kok. CV ngoten nggih kula nggih Pak Dwi pabrik. Alhamdulillah nika peparingi Gusti Allah. Katon nglampahi ngoten. Amin amin nggih. Nggih termasuk makam Maduretno alhamdulillah panuwunanipun Mbah Demang Gripurno alhamdulillah sampun terpasang listrik sendiri termasuk Pak RT ini kok. Nggih. Injih badhe pisumbang lelagon menapa? Nembang napa nek nitik? Pisumbang sampun dalu ndarit mawon iki. Nggih. Wah, kek ora pang kalung. Nek nitik agemane pecis niki kedae mboten dangdut ngeten niki. Wong dangdut niku kan hanya sepintas hobi. Nek nitik agemane pecis ngeten niki bacaan surat Yasin sae ning. Nggih. Gelang kalung nggih. Nggih. Jan monggo langsung ika mondang dut kemawon. Mas Gareng. Nggih, buka saking kendang. Siap. Demang sing nembang Mas Gareng ingkang jogeti ben anget, Gong. Nggih. Gelang kalung dados. Monggo Mas Demang, kita goyang Mas Demang Sugih Rejo. Ayo Mbah yo. Nalika piye-piyene Tresno aku ganti selawase janji pengen teman-teman yes bentino yang mung tak rasa apa pancet sliramu ra kraso tak endang kemana-mana apa sliramu ra gedhun nang kono urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi. Yuk pun
lali Mas Degareng. Mboten napa-napa, mboten napa. Ning lak juragan campur sari. Campur sari ini napa asmane, Mbah? Mulya Budaya. Oh, Mulya Budaya. Dadi budaya terus ya iso gawe mulya. Lah nggih. Berarti campur sari kula nika salah jenenge. Enop napa Mas? Nika anu jogelo aja nanggap. Jogelo aja nanggap. Sayahene ora tau. Nggih, monggo dilanjutaken. Monggo Mbah Mulya. Gelang kalong dadi saksi muka siramu ora bakal ditani. Ayo wiwit donya nganti akhir pisan kagong ayo cinta pikir-pikir goyake Mbah Denang. Aliko pien pien ni tresno aku ganti selawase. Apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan. Endina ya mong tak rasa apa pancen siramu ra krasa. Apa siramu ra ketun mung rekoso urip ana kono. Bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi. Yeah, dilanjut Mbah Temang. Ke Mbah Temang. Dilanjut. Malah kaya anu penghormatan bendera merah putih. Ketok waduh ngoten iki. Nggih, monggo. Gelang kalong dadi saksi. Muga siramu ora. Wiwit donya nganti akhir doang ayu sing tak pikir-pikir. Nggih, sembahyunge Mbah Temang sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Campur sarine lancar. Amin. Nggih. Muga-muga Pak Dalang Sunardi nggih lancar. Amin. Amin. Klembean saya ngalir. Amin. Amin. Bapak wonten tlatah kawedanan. Amin. Amin. Saya ngalir ampun saya ngidul-ngidul segoro kidul kok manan. Saya ngalir nggih. Nggih. Matur suwun medalipun. Nggih. Sampun aturi pinarak mangke wonten Sukirjo Mas. Pangapunten kula langsung. Nggih. Amin nggih insyaallah. Pangapunten bar niki kula mangke kondur awit benjing ugi gen kula meringati hari ulang tahun kemerdekaan RI ke-73 ugi wonten pentas seni. Benjing dalu. Ngangge gareng mboten. Sementara mboten. Pun ditata kalih panitia. Mugi-mugi sukses. Amin. Sing penting mugi-mugi sukses. Angel men golek pasaran. Nggih. Matur suwun dalu. Kula mboten saged mampir Pak, soalnya bar niki kula mangke jam 3 nggih kedah teng Jakarta nggih. Menapa? Latih pelatnas Pak. Nah, mriku antuk bebungah. Njenengan iki lho Pak, patik ya 100 tok to. Nggih, amin. Ngatur nggih Kang Mas. Nggih. Guyon paikono sampun jam 3 nggih to. 4:05 punya didem. Nggih, amin lho tenan kok Mas Mas Gareng Siroko. Kurang. Jawa Tengah iki piyayi. Nyata tambahi. Nggih, amin. Aku ditratek penting aku. Nggih. Heh. Anu kurang kok dhewe, sik kok dhewe. Dhewe. Nggih, ngatur nggih Kang Mas.
Mereka panmundutanipun lakon Mbah Demang mereka paling kesit Winis Yudho mereka lakon sing buat nenteng leres, leres lakon mereka sampun jam 3 lakonnya tua turdowo durung karuan kabeh dalang iso injih injih Pak Nardi injih saking omah kula waun duwe tekad kapan saged pentas satu panggung kali Pak Nardi kula ajeng pentas sak sae-sae ini injih amin namung mbok bilih pentas kula dalu niki malah keporo damel reget pepanggungan nyuwun pangapun sampun sae saestu sampun sampun Pak Nardi sak rombongan sehat panjang umur banyak rezeki amin tanggapane lancar sukses sing baku rezekine berkah amin Allahumma amin amin panjenengan ugi mangkaten mugi-mugi tansah sehat walafiat ngaten nggih matur suwun kunjuk dumateng sedaya warga Gripurna ngantos pundi mugi-mugi mugi-mugi sehat sedaya nggih sungai kapuas sungai mahakam bila mana kurang puas mohon dimaafkan nggih yuju minten ketiban cendela cekap semanten lipur saking kula saged pepanggihan sanes wedal ngaten nggih Mas nggih mugi bisa pinang nggih nggih mboten badhe pamitan nggih nggih sore nek sing diarep-arep kok ya nggih jek ayo mbatur lakon Rahayu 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 amin.